Ya. Iya. Aku tuh. Iya. Ya. Mbak Eni. Meh bae, Mas. Untung wis tak singkirke kabeh. Oh, ngono. Mau nek urung tak singkirke rene ambrol piriki. Bisa gebrak rene ya, Mas? Bisa. Bahaya. Bahaya. Untung aku wis paham iki kok mendem iki mesti. Tak singkirke sik. Bar iki Asogi Channel mendem. Sama mendem, Po? Iso kae. Wah, raine dipupuri kabeh dadi putih. Dino iki digarapi wae Asogi Channel. Yo, arem ya. Buriku sinden ki saka Kulon Progo. Iki Mas Putra. Mas Putra. Heeh, Mas Putra. Oh nggih. Putrane sapa, Mas? Nggih, siap. Pupur boyong nggih, monggo. Derek kula Mbah. Adoh, Put. Pupur boyong. Reza Budaya. Putra audio sound system. Ayah Asik. Besi. Asik, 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 asik. Pupur boyong kunyai pundan sari. Pupur boyong kunyai pundan sari. Seso pingin selendang kembang selase. Seso pingin selendang kembang selase. Seso pingin selendang kembang selase. Kawanane para wali para santri.